Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khairi khalqihi walituqa hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi ba usribat makna dhamirisani wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa tukrina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim thumma auhayna ilaika ittabi' millati ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin shadaqallahul azim amma ba'd. Hadratul Muharramun, para alim ulama, para kiai, para sepuh, fini sepuh, wabil khusus sesepuh kita Al-Mukarram Bapak Kiai Faqihuddin, wabil khusus panjenengan Al-Mukarram Bapak Kiai Syaibuddin Zuhri ingkang kula hormati segala fatwaipun. Ingkang kula hormati siapa? Ingkang kula hormati Bapak Dewan kita Bapak Kajirin Gang Sabun Rawuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa atau ingkang makili hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama ingkang lebih utama, monggo sami muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten pin kenikmatan dohir maupun batin, sehingga alhamdulillah wa syukrilah binikmatillah ana ing dalu niki kawulan panjenengan sedaya saged silaturahim ngaji bareng tolabul ilmi dalam rangka tasyakur walimatul khitan putranipun ingkang nami Muhammad Samsidra Al-Sadriya ingkang sampun dikhitan mugi-mugi dipun paringi anak ingkang soleh Allahumma amin ya robbal alamin. Para bapak-bapak lan para ibu-ibu ingkang kula hormati, kula niki memakili sohibul hajah nggih menika Bapak Santo Ibu Andriani Andrianti. Pertama nyuwun jiadah doa marang panjenengan sedaya kangge putra kawula ingkang nami Muhammad Samjidar ingkang sampun dikhitan mugi-mugi diparingi anak ingkang soleh Allahumma amin ya robbal alamin. Lan ingkang kaping kalih, kawula sebagai sohibul hajah nyuwun agungipun dumateng panjenengan mbok bilih wonten tempat ingkang kirang sae dumateng manah panjenengan sedaya. Kawula sebagai sohibul hajah nyuwun agungipun pangampunten mbok menawi kekirangan hidangan, tapi sohibul hajah cuman hanya kekuatan sani kunggi. Lah ingkang kaping tiga kula niku kaget nih, langsung diarani ulama setempat nggih, pantes boten kayane durung, tapi pantese mawon
setelah dari tanfidh NU mawon nggih mewakili nggih menika ulama setempat bapak faqih lan sekaligus kula niki pantese mawon dados ketua NU ranting desa Prabagelor niku. Apa ingkang dipun dawaken dening Gusti Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika ittabi' millati Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Kowe dawuh Gusti Allah ana ing Kanjeng Nabi summa auhayna ilaika isun mahyuaken ingsun Gusti Allah marang Kanjeng Nabi kongkon ngikuti sunnah Nabi Allah Ibrahim yaiku khitan biasane wong Prabagelor mau yang khitan iku kebanyakan ucape apa? Ngucape sunat nggih, ngucape, padahal khitan niku dalam arti ingqata'a yang qati'u ingqata'an memutus ikut marang lare sing masih ngikuti anak ing daging mau. Lah pertama bahwa sunat niku ming sunanil anbiya wal mursalin. Sunat niku atau khitan niku sunah para nabi dan para rasul. Pertama nabi ingkang dipun khitan yaiku sinten? Sinten? Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. Wah pertama sing dikhitan niku Nabi Ibrahim alaihis salam. Lah kapan waktu niku dikhitan menika? Nggih. Biasane tiyang riki yang dikhitan umur pinten tahun? Pinten tahun? Wonten sing 7 tahun, wonten sing 8 tahun, wonten sing 10 tahun. Tapi yen jenengan menurut sunnah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dikhitaniku umur 80 tahun. Wonten boten? Wonten boten? Boten? Wonten. Dene Nabi Allah Ibrahim niku dikhitaniku umur 80 tahun menurut sebagian riwayat ulama. Atawa yang menurut sunai Kanjeng Nabi dikhitaniku nalika waktu ana ing dalam kandungan yaiku Siti Aminah. Teng berarti wonten boten? Wonten boten? Wa wulida sallallahu alaihi wasallam nadi pemakhtuna maqtu asru bi khudratil ilahiyah. Yen jenengan badhe nuruti sunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika dikhitan niku ana ing dalam kandungane Siti Aminah. Nalika Kanjeng Nabi dilairaken dening Siti Aminah nadifan kale bersih bersih mahtunan tur kale dipun sunati sampun sunat maktu as-surabiyah di khudratil ilahiyah. Kanjeng Nabi nalika dilairaken dening Siti Aminah sampun puput sampun tugel wudelik ora kaya bayi karena apa prapag gelor. Mulane kita niku menurut salah satu sunanipun Nabi Allah Ibrahim lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane
Bapak santun niku nyuwun diada doa dumateng panjenengan sedaya supados Muhammad Samjidar niku diparingi putra ingkang soleh. Allahumma amin ya robbal. Saumpami wonten tiang jaler niku dereng dipun khitan atau putra dipun dereng khitan, maka wonten teng kitab Ihya Ulumuddin niku wonten darah hayawane, wonten darah hayawan. Mulane saumpami putra niku dereng khitan, bocah niku betiter nggih, maklum karena dereng di khitan. Dawuh Kanjeng Nabi, al khitanu sunnatul rijal makruhatun lin nisa, hukum sunaniku bagi wong lanang tapi kemuliaan ananing wong wadon. Pada uga wong wadon niku disunat, Bu. Pernah dene sunat? Pernah dereng? Kayane dereng pernah nggih. Padahal dawuh Kanjeng Nabi, al khitanu nggih sunnatul lirijal wa makruhatun lin nisa. Mulane monggo jenengan yen gadai putra ingkang dereng di khitan, monggo di khitan. Biasane keadatane wong prapa gelor di khitan iku umur 10 tahun, umur 9 tahun. Tapi yang menurut sunnah Nabi Allah Ibrahim, khitan niku umur 80 tahun. Tapi menurut sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalika di khitan ana ing kandungane Siti Aminah. Mugi-mugi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paringi putra ingkang soleh. Allahumma amin ya robbal alamin. Lan kelawan jenengan ikhlas teng riki kelayan luruh ridone saking Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Karena niku kiyane niku sampun dugi kula niki mboten dawa-dawa nggih, cuman hanya nyampeaken dumateng panjenengan sekalimat dua kalimat masalah khitan. Mugi-mugi kelayan jenengan niki dugine wonten teng pengajian maslimu, mugi-mugi enggak anggadai barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala kelawan niat silaturrahim. Dawe Kanjeng Nabi, inna rahmatalatang zilu fi qaumin wa qati'ur rahim. Rahmate Gusti Allah niku mboten badhe temurun wonten teng desa prapa gelor manakala mutusaken tali silaturrahim. Tapi alhamdulillah kaul sedaya monggo sareng-sareng silaturrahim wonten teng panggenan ingkang dipun mulyakening Allah subhanahu wa ta'ala. Sekap semanten karena kene ku sampun niku dugi ngontenane suwe, kaula sebagai sahibul hajah nyuwun pangampura sekata-kataipun, mbok pilih wonten kata-kata ingkang kirang enak lan mbok pilih wonten kesalahan kula. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin.